ki sing underbon mau. Kene Cahayu. Wah, mah pasuryane jan. Gendong-gendong aku yo ora kuat ana nok kowe iki kaya samono. Bayaran aja dadi atimu Thomas, ya Allah aja dadi atimu Thomas, aja dadi atimu. Gak dadi piye wong aku kaya aku wae. Ya atimu ya aja. Ora, aku ra popo, atiku ra popo Mas. Atiku jantenan saestu ra popo. Ati kok kene iki atiku ra popo. Heh, oh kene. Saking nganune iki terus melorot ngono. Oh, ati kok neng kono. Atiku ra popo saestu. Sepot kaya ngono dadak titoke barang lho, anggar you and me ngono kuwi lho mesti. Apa toko you and me? Kibot anggar you and me mereknya itu anggar metu sepot mesti kuyok buka cocotnya aku. Oh ala ya Allah aku gak ngerti loh. Biasanya? Ekmu kuy. Aku orang ngurusi wong buri-buri, kini sayang. Orang kira wani nyaurin lagi. Ki awa dewe mudun sowan wonten bunda besar. Bunda. Ah meniko saking kelatah Wonogiri ya bunge. Cantiknya ibu besar. Jane asmane sinten kok mosok kok bu besar lho yo. Cantike koyo ngono kok bu besar lho. Juragan mie ayam bakso yang terkenal di mana-mana. Asli mijil saking Wonogiri ya, Bu nggih. Bakso mie ayam. Mie ayam Mas, mie ayam. Mie ayam. Sampeyan wis tau dahar mie ayam urung? Oh, iki kula anu Mas maklum nggih mboten nate jajan mie ayam soalé. Iya, aku wong desa. Ning gonku ana mie ayam. Jajane sego kucing to ale. Iya, kucinge kowe tak go jajan wis sisan. Mas. Ah, piye ya. Ya ngono kuwi lho malah masak. Mie ayam, Mas, mie ayam. Brose ganti Dek, ben ngono gak iki lho. Opo lho? Nggih. Niki lagune Tiwul Wonogiri, Bu. Oh. Sing kowe enak. Oleh lewung mawon nggih. Nggih, lewung diaturke spesial kagem keluarga besar saking Wonogiri dan juga Karanganyar dan juga nanti komunitas pedagang bakso Nusantara ditunggu nanti atensinya. Komunitas pedagang bakso. Mas Bogel nggih gadah bakso, Pak Bu. Cilik-cilik ben. Loro tok ta. Cilik-cilik yo ben, sing penting mentes timbang gedhi-gedhi. Lah, siji gedhe siji cilik. Ah, malah kowe malah kocur we. Mas Priyo apa ana bakso cilik gedhi ngono? Cilik-cilik sing penting rata nggih, Pak, nggih padha. Ono. Ono jare Mas Priyo ana bakso cilik gedhi. Ya ngene Priyo kuwi cilik gedhe kuwi. Ora, nek gedhe iki isine ndok, nek cilik kuwi kae lho pentol kae lho cilek kae cilik-cilik ngono kae lho. Krikil-krikil bakso krikil. Dadi nek gedhe iki pentol, nek sing cilik kuwi pen. Arep tak ucap kene-kene. Nek gedhe pentol, nek cilik. Yo, Cok, diaturke lewung, Cok. Niki kok yo ngajak keset. Yo, bu besar asik.
sugeng siang. Pokoknya bos bakso kabeh kok kene iki, Dik. Mosok aku nek kene baksone gede-gede, gak kaya nggonku cilik-cilik ya ben. Mosok Niki bos bakso gede kabeh, aku okay, bos bakso cilik ra masalah. Hayo kudune nek pasangane sing kaya ngene iki kudune sing gedhe. Oke, okay, monggo Pak, monggo mang pasang. Baksone jenenge mang pasange monggo. Kok ngono lho ya. Pak, jenengan Pak asmane sinten, Pak? Pak Adi, jenengan baksonya gede apa cilik? Anu maksudnya, apa jenengan kiambak apa kalih sinten mereka kalih? Oh kalih ibu, oh alah! Ini Pak Adi baksonya urat. Ini kok garu? Bu, baksonya mana gede apa cilik? Sampean kalah mas. Ben, gondi. Nek cilik rak penak jari mas. Orang masalah, penting gue bisa ngerti toh, nek gondi cilik. Hei wingi dipidak karo Mbak Anu. Kowe dhewe semidak kok tak ngomong kancane. Bakso mu kepidak. Iya. Ben ra masalah, ben penyet sisan. Pasrah men. Lah kowe kuwi banding-banding nang karo baksone Padi kok ya. Lah jelas no, saka blegere wae ketok lho. Ra masalah cilik ya ben. Penting daging kabeh. Tim tumbuhku tuh ke atas. Kan samping. Oh iya. Apa nih kok mudun? Oh, kowe dipoto sik. Sabda Pandhita Ratu. Bogel siang ini enggak terima bayaran. Alah aku nek bayaran tak go apa to, Dik, aku koyo kurang ae. Terimamu apa, Mas? Terimamu apa? Aku ucapan terima kasih matur nuwune wis. Aku kanca karo duit iki lalah. Pilih ndi? Pilih duit no. Modar milih kanca. Sing arep ngragati anakku sekolah sapa? Podho ae. Lah nggih, anak sekolah kuliah. Bu, jenengan tasih apik. Tasih abang. Rasukane abang. Terus? Diwangi abang. Terus? Ujurone yo abang. Mas. Sing ketok wae kok tekan jeron-jerone bareng. Rasukane abrit. Nggih to tase abrit. Diwangi abrit. Abrit. Lebetanipun Bu Bos niku yo abrit. Mosok roh jeroane lho. Aku reti dhewe kok.
jero tas ki lho maksudku. Oh, jero tas. Astagfirullah, tiwas aku kaget, Mas. Aku kaget lho, Mas. Ya Allah, aku kaget. Oh, penyakit little bodymu kumat. Apa little body? Sini teh gatel kelebon wedi. Penyanyi kok tengok-tengok iso horor ki lho. Ora lek kaget kok, Mas. Kaget. Aku kaget nek kaki yo yang ini ki lho, Mas. Nek aku kaget kok yang ini lho, Mas. Aku iso lho, Bu. Neruskin apa pripun? Terus nih buatan Bu. Monggo. Buatan. Cari monggo Mas. Sabto pantri toran. Oh,
Yu Bade.